iki fresh time pemirsa, aku libur. Pertama kali libur ini. Tinggu ngombai sepatu kelambune wis koyo barang. Ambune koyo barang terus kuwi lho. Mas kaki gak usah aja resik. Bar coba mae. Wis ora bathuk e mabuk-amboni ya le jorok e. Nek enak-enak sithik. Astagfirullah. Ngono ki enak di. Batang tikus kok. Ambune koyo ini ki lho isi kuku sikil. Jorok. Ayo Jorok. Tak ajak umbah sepatu ning kali. Kak kaline Mbah Marti. Di kono. Penak. Ini apik, nang apik kudu. Golek gas. Ono. Wong. Anggere wong liwat teh. Ini ya untuk si koyongan iki. Entuk ah. Biasane duwi sing kene kuwi. Atos. Peteng. Aku sawi suka ning kali yo. Lah. Ayo dikok ngene kali ini. Tuh. Tambah jeweru ya. Ini nyerot ambrol ya. Tambah jeweru pemirsa. Aku ya gak tau ning kali kene suwi. Aku ning kali Mbah Marti kok. Berarti lasem kono. Kali lirik suwono. Lemes heeh. Penak kono, Di. Wal kowe kali kono. Rene yo. Kowe iki malah seneng metu ning gerombol. Innalillahi. Tiba. Oh, wetel. Kowe ane dhuwur-dhuwur. Kowe ane dhuwur-dhuwur. Oh, gak doyan. Bapak kok ditutuki yo. Mbah sama. Ndak didadekno gedhek. Gedhek. Dadekno pring. Wah, wong kok, Bu. Apa oleh Ya ora oleh le, Di. Nek izin ya tuku. Delem wekem ya mek dipangan ra apa-apa. Meni wong gak tuku. Arek. Wis dadi ngene yo jebule. Hah? Garing murah iki. Empah aku kowe ra ndek esuk mang. Wong kowe ra tak kandhani ya ora mbok nggo. Aku ndek esuk lak wis muni. Carane kuwi ndak dijegurno sepatune ben bluduk. Carane kita line coba isih. Ora ya ora apa-apa. Iya ternyata ora iso tok jero. Masih era tok jero. Agure sopo. Tapi mendung, Mak. Garing pura yang mendung. Gosok gak garing. Gosok. Lah sepatuku masih tak iki rek. Pas garing ora gawe. Yo kayak kresek budal. Sikile dikreseki. Kono kan sak dicethek lho. Heeh. Dekere nek iso kenter rono ya. Anak-anak e. Wong mana nek iya ngene nek kono ya. Sepatu rasa emak. Jumbai apike. Wis ngetek ya, Mak. Sakjane iki kuwi ndi? Iki lho lah kaine iki lho wis ngene. Sakjane iki aja diumbah, sing diumbah ngarepe tok. Ngarepe tok. Jerone tukokno semprotan. Sepatu. Kowe malah mbok konono. Ora kok nek tak jasa ngene ngetek kabeh, makane tak pedhot iki kok kene angin. Lah ngono mbok pedhot ben ae kena apa lah? Iki tak gosok mau Pak. Ini wis kayak kolam renang lho, gratis. Merak, Mak. Halo, Pak.
sepatune. Lah kerikile nyelip ngene iki ya. Gak apa-apa ngisor iki gak resik tenanan ra apa-apa, sing penting jero mbek ngarep. Wong kira niku didakno lemah neh. Iya. Wah, abune ndak umum lho. Padunan. Lah, jerone osok-osok celupno banyu osok-osok peres. Resik. Wis kok. Mari sikate ra sono abune celah-celah kotake iki lho. Wis ora apa-apa, wis kok iso. Timure abune diatek ya ngene. Ora, sing mari ambune bathuk iki ora garing, mendhe daging wis lek ra garing diperes. Nah, pinggir-pinggire. Ngene lho, Wi, lebokno tanganem. Lah ngono. Lek anu Mbok Elina. Ya abune paling enak iki. Astagfirullahalazim. Ping 50 nek ngambungi. Wis aja mbok kei kuwi lho sing ning ember. Ember wis dadak ya. Ember banyu sabun ono e. Ambune koyo tenan kok sikil ning jero kukuke. Lemah ning jero kuku ngono lho. Lah iki apa iki? Hah? Koyo ngene iki. Mak gak awakku rupane putih iki apa? Ayo dagage selak gak uman panas. Nah, ya mana entuk. Kuluku habut rasane. Airong Street. Apa iku? Merek sepatune jenenge Airong Street. Oh, sangi. Dek ora iso gage. Wah, cak iso malah. Ceket. Pantesan mbah dhewe suwene setahun. Wis dolan HP. Astagfirullah. Boleh metu. Jorok. Wis bathuk ya. Ambun. Paut. Ambune. Bathuk iki, Mak. Wis gak punya. Mesisan nanti sing resik ah. Lah wis resiki. Abune ra iso ilang. Abune melekat. Sing pinggire delok-delok. Lah kuwi lho, iki lho. Endi? Iki. Nah, lak resik to. Metu ae. Ora iso delok ilang. Endi? Padunem. Wis to dadi sikat aja mbok ambeti ae kaya Kira ambune bathuk urane yo kene Dik. Tapi sing paling bathuk ya. Astagfirullahaladzim. Wele. Ambune bathuk. Tak duwewer irung minggu gegeten. Aku irung buntu sik iso ngambet bathuk kok. Ora aku pas ngasane masjid terus lho. Heeh. Coba bola. Wong padha plegeken. Lah kok nek salat piye? Nganggo sendal sapa? Bukan sepatunya dicoplok. Lah iya. Salatnya nang masjid ya. Wah. Gede-gede kena apa? Ini kena sabune gak mempan, Mak. Celupno ning jero. Wong kuwi mang sabunake. Ini iki lho ngene. Jelas gini ini biar rabune ternetralisir. Wes mang nek sarapan ya apa ya le mak gak roh e. Apa aku njogo mau Pak mulai mau sarane aku iki gak Pak. Wes dibuak banyune. Nase bolono aku meh koyo wis jek nyikat ae.
Astagfirullah embere kok ya melok jambung. Sik mambet ora ambune. Wes resik. Wong ratus. Wonge pengen rada tang sik. Sabune apa banyune metu adus ning omah. Iya. Aja lho, gambet. Gambet. Empet nok lho. Ora. Mlakune alam. Gak kepleset dah. Nek kepleset berarti di apa glembo apa? Tracake cilik. Ya terasa cilik. Karena terasa gede kok ini iki lho. Nek ngatek wis becek. Pengkoh ya. Iya, nek terasa cilik ora sinkron ya kae lho. Piye? Nggih, Mbah. Hah? Dukune aku. Ini karang anyar. Lah slamet ndi saiki gak tau ketok. Balik neh. Oh, dia apa? Kekes. Kene mendung iki, kene mendung kene udan iki. Mang mlepek kok. Ora enak wis. Tantolno. Lah. Sitoke ning sisih ndi kuwi? Engko nek wis 100 lagi didangakno. Kuwi lho nek gak lebokno ning kono. Kalau ning patok. Wah, prengos kok. Kae lho patok landing. Ana obate sing pengobatan. Alah. Ben 100 engko nek wis anu lagi dangakno ning payon. Ora garing kok, ngene ning kono. Lah mbok dangakno apa? Kuwi nggo ngetos banyu ndi? Engko lagi mbok kek payon. Kene yang penting. Aja kuwi. Stoke. Madhep rono toh ndi carane srengenge ning kono. Lah. Iki gadotan godang bojoku iki. Kupak-kupak. Suku yo kene kupak-kupak. Yo. Kejarangan nek kupak-kupak. Kupu ndi mang? Heran aku. Aku ya nek kupu-kupu, tak pas atau kupak-kupak ngono lho, ora ngerti jokes. Tutup.